Ayo aja nganti ucul. Kinaryo Sangya Parasata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Darawati. Dhe mengajap arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing Parasata Kurawa. Parandering mangke grayah-grayah astaning nata Darawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Darawati dadi buta sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Ya jagat Pangestu Ngoro. Ya jagat Dewa Bathara. Putu Prabu Ngamarta. Putuku Puntadewa padha raja sapratamu ning negara ing Wirata kene, nggir. Putu Prabu. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki loduni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang. Tansah pinayenganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun punta. Mboten manggelangan setunggal menapa namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandha pepadha paduka Kanjeng Eyang ing Wirata. Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tampa karya bombong penggalingipun Eyang ora liwat pengestinipun Eyang bayi tampan ono Putu Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Matswapati prayo gak nunggun mung ngadhep ana ing Datulya Negara ing Wirata kene nggir Putu Puntadewa. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang. Putuku wong gagah, wong jarot. Uwerku doro padha kandirarja sapraptaniro kulub Werku Dara ana ing Datulya Negara ing Wirata nggir Bratasena. Wah. Tansah pinayekaning kawidadan nering sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Werku Dara ndak tampa karya bombong penggalipun Eyang. Ora liwat pangestunipun Eyang tampan ana, ndak gegem dadi age jimat. Prayo gak nunggun mung ngadhep ngarsanipun Eyang nggir Werku Dara. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku. Dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku. Apa dene sira kula Arjuna prayo gak nunggun mung ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandha putu paduka Kanjeng Eyang. Iya. Putuku wong bagus, putuku wong jarut Arjuna tak tampa ora liwat pangestunipun Eyang ing Wirata wae tampan ana kulub Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Eyang ngamawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang. Lan mrayu gak nunggun ora ngadhep ngarsanipun Eyang ya nggir pamadya. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang. Apa dene sira Putu Prabu Darawati sawetara lenggah ana ing Datulya Negara ing Wirata Putu? Sarawing Putu Prabu Darawati Eyang Wing Wirata ngaturake karaharjan nggon murawuh ana ing Prajing Wirata Putu Prabu Kresna. Nuninggih menawi pasang Kalimantabe tinebene iki laduni demawaing nawang tuwang Kanjeng Eyang.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun Paduka Kanjeng Eyang tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula kepareng ingkang wayah pun kresna ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata Kanjeng Eyang Matswapati Putu Prabu Ndorowati ingsun tombak karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Eyang Wae Tampanana kula pun dienggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan paring maestu Paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Eyang Prabu Durgandana Putu Prabu Ndorowati iya sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Eyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggaling Putu Prabu Kresna dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Eyang Wing Wirata wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebut jroning penggaling Putu Prabu Kresna yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Eyang estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndorowati menapa to sababipun dene Paduka Kanjeng Eyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndorowati nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulaya negara ing Wirata wonten raos kagiat raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndorowati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula menawi dipun keparangaken kula hambatang menapa ta wigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten ing Gare Wirata nuwun sewu mbok menawi menika wonten gandeng cenengipun kalian kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa satemah ingkang wayah ing Ndorowati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing Balikambang sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata menika sampun mboten sagedipun selaki malih menika wonten gandeng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun namung kemawon ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Ndorowati kenging menapa Paduka Kanjeng Eyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dewaraka menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Matswapati Kanjeng Eyang tumunten maturi paring dawuh Eyang Durgandana hendrah ingkang muswita rum kasiling samirana mri ong sekar kato Kandanyo ing maweh raras renaning driya Thank you.
Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan, munjo atur kelawan Eyang Wing Wirata ana saperangan ukara ingkang semune dadake tuwa tandha pitakon penggalipun Eyang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang kepareng nambah barono ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to. Mula saiki aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng petak sumados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kula wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamis itu paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhu wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ingkang ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso wal kelawan panggulawenthaing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang lampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana benere. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndorowati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjehake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenan tok karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi Sikunti Talibrata ngelingake marang Sidurdana ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakame Ndorowati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjehaken negari Ngastina miwah Kendraprasta. Sakjajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjaken negari Ngastina upami lho menika Yayi, upami.
menawi Yai Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dateng Nalindra, nanging Yai Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Kendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa kedah dipun lampahi dening Yai Prabu sakadang? Menawi cara kula Kakang Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika boten kabondo ing derajat pangkat, miwah boten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Kakang Prabu Duryudana boten ngiklasaken Ngastina lan Kendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sedherek aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda mboten menapa-menapa Kakang Prabu Werkudara. Nggih. Yai Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggone pun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citap soro ing kemot kodrat Brata Yudha Jaya binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa Yai Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Mula Yai, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Brata Yudha. Pedah apa nggonku tansah ngojo-ojoki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yai Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Brata Yudha Jaya binangun? Wah, Kresna Kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep Kakangku kuwi? Mugemi beneri dhewe nek ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok Si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep Kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep Kakangku kudune ngerti yen to Brata Yudha kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Brata Yudha kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikodratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Brata Yudha kuwi bakal katondo sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing ilih bakale ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Brata Yudha. Tegese mbarep Kakang yen ora gelem nglakoni Brata Yudha, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Brata Yudha, tumangkaring angkara murka ana ing jagat, ora liya kejaba mung mbarep Kakangku. Werkudara, apa apa Si Adi Mentala nyumurupi muncrating maruh saka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah nambik pitutur becik, dasare kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Kakang Prabu Duryudana kuwi kalebu tansah daksiya marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwih becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Si Adi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep Kakangku, kowe kelingan. Jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan? Bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalindra. Nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi kang Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Brata Yudha ora ngombe gedhi Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bareng Kakangku ora kersa nglakoni Brata Yudha, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa. Yen pancen bareng Kakangku ora mentala karo Kurawa, kowe ora sah dadak tumandang karya.
aku karo jelamprong sing sagu ngentekke Kurawa 100 cacahe. Hidup-hidup nglaksanake dawing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamunten. Menapa ingin dipun aturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu ingkang sepisan Bratayuda menika sanes perang ampiak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh angkara murka ing satemah kedadipun sirnakaken mula ingkang sakmenika yayi kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Drowati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka ngelampai perang ageng Bratayuda menika yayi Putu Prabu wonten dawuh Kanjeng Eyang anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinodat marang panguwasaning dat Kamurweng dat elinga Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair nanging dewa wis ngudratake mula ana tetembungan kridhane ati tanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawoso mula to coba eling-elingen Pandhawa kudu mungsuh kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para sata Kurawa ora nanging tetepno ana ing atimu tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para sata Kurawa sebab angkara murkaning Duryudana lan sak kurawane iku ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan dadi yen Putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem lakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur kang mangkono padha karo Putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawing para dewa lan orang leksanakake apa ingin dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padang nanging tanpa kanugrahan tanpa entuk apa-apa nggon putu tindak apik ana ing ngalam donya iki Puntadewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka nalendra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura rek kiri-kiri prananggana magawya gelar Duh Kanjeng Eyang Semban kula. Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Puntadewa. Ingkang sakmangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda jaya binangun namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng paduka Kanjeng Eyang biye Putu Prabu Puntadewa kepiye nyuwun apa marang pun Eyang supados sakmangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sakjajanipun sranane srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa
menawi duto ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukoko Prabu Duryudana. Kacetha bilih Broto Yudha mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putra Prabu inggih Kanjeng Eyang. Ela dalah jagat wa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putra Prabu, kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan. Nggih kula sampun mangertos. Namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara, Majawati kakek kuwi. Mara runa penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semantun ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Koko Prabu Ndarawati. Ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendraprasta sak jajanipun. Kresna, wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka mewah kembar. Samangke kula namung sendika ndherek. Malah samangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Usik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negari Ngastina. Ora nganti wadya bala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sangganing para wadya bala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Madhuka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugia ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersaning Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Haji, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngamletikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedah dipun jumsarana aris, Koko Prabu pun Duryudana saged maringaken negari Ngastina lan Kendraprasta kalawan para Pandhawa. Inggih mangke gampil. Werkudara, aku njaluk pamit ya, Di. Sing hati-hati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki awarne Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Ngastina mumpung ana kalodangan, kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki mboten benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkat aja nganti kesuwen. Setyaki wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara. Pun kakang menawa dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjihaken negara marang Yai Prabu Duryudana yen pancen Yai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendraprasta. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati Putu Prabu Ndarawati. Thank you.
Prabu Puntadewa. Nggih wonten dhawuh Kanjeng Eyang. Marem penggalih Eyang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dhawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi han jabel negara Ngastina lan Kendro Prasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci iki kisah sing angkara murka iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menawi ngaten pangandika maduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis barep kakangku rasah melu-melu yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendro Prasta aku ingkang bakal saguh wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka kowe rasa melu-melu kowe tenguk-tenguk wae nyawang. Iya Dimas Werkudara, pun ngakang mung manutup kang dadi karsan ing sira yayi. Kang mangkono Puntadewa yo ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angarantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang wayah namung sendika ndederek. Werkudara, Matsopati kakek kuwi tatanan para prajurit senopati Nalindra Suruhan lan kabeh punggawa nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat mbantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh semono ku Arjuna. Inggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang kaya wis ora ana dawuh maneh arakamu bakal ndak kanthi manjing dhek datoning Wirata. Inggih namung sendika ndederek budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksudarki hakeku ngestahake dawuh. Inggih Eyang Durgan tulung estu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang Durgan duning Wirata. Purna gatine maranggilan. Sarta saka kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhraken sanggaring Prumban Cethi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingin samyo ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrowo kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau Setyaki wonten ing bari ngadhawuh kok Prabu aja kaget kang dadi pikirmu sira kadangipun kakang ing garba ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwanging pun kakang bakal angkating pun kakang ana ing praja Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa ingkang pungkasan kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun yen to angkating pun kakang iki mengko prapteng negara Ngastina Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki
yen to ngayu Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngestina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos sing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Pon dening ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa iya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana, paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngestina, mungsuh Raja Buta ing Pringgandani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa. Ing angka kalih, angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsuh Nalendra ing Imantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Dion saka ing Imantaka jejuluke Prabu Niwata Kawaca. Menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe. Ing angka 3. Ing angka 3 kowe biyen melu. Menapa kula nderek? Lho kowe melu. Menapa kok Prabu? Winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semana mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku Samba disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Raja Trisna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu, menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon. Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah. Lahir batin saguh sagah. Mono saiki nek kowe pancen saguh dadi kusir, apa to pakaryaning kusir mono gage matur marang pun Kakang? Setunggal jereng renting. Kaping 2 mudak dedak, kaping 3 makani kudu. Setyaki wonten timbalan. Apa yang mbok aturake mau rak? Pakaryaning kusir kinarya pangupa buga, nanging bakal angkat ing Syadi kalawan pun Kakang Prapta ing negara Ngestina iki mengko. Pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara. Dhiripun kados pundi? Kuda tinarik cacahe ana 4. Wernane abang ireng kuning lawan putih. Griye. Saperangan kuda mau wis padakno yen to mlayuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang. Setyaki yen to lakuning kereta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang, tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh. Bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu, menawi kula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngestina? Setyaki wonten timbalan. Manjing ana ing papan pakusiran. Pun Kakang manjing ana ing wahananing Ratayu budal marang negara Ngestina. Sebawi kula dhiraken Koko Prabu Ndarawati.
Rikat lambeng roto tanpan doro prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja gong busekan kang pratangga ing gong lah menika to warnani lho Ditya Nalindra ing Dorowati awujud kreta kencana awasta Kiai Jaladara. Nadyan kreta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tinempu ramadi. Nggih nyomandhi wonten luhuring mega malak. Pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kreta dudu salama ing wesi. Nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan. Kreta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangsih sutra maneka warna. Marmolamun kinari lumampah bantring rata mangka katiyuping samira narembyak-rembyak kaya angawe-awe. Pagedongan kreta linurupan cindhiwilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara. Inten jamrut hergeni ingkang kinarya uperengganipun. Siraping kreta sisih ing mina jaladri. Pilihan kasroting basonto yayah serengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wisi balitung wengkuning rodo wesi mangangkang laring rodo kayu cendono sari garu rasa mola dasar kayu tua madet serate tur cetho durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindo prayangan sanging giling pagedongan sinung kencana pindo awak sarpo sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara warih sak cengkir gedhene mendhating rodo mahanani membating rogo yayah sanggiwang nagara Jawarsa nganglang bawono kreta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama Kiai Bropuspa asale saka jagat kidul peparingane sanggiwang Bromo daya pangwasane bisa nasak uruping dahono ngayomi sangya para rawangi ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane Sanghyang Basuki daya pangwasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawangi ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghyang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sangya para rawangi dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloho asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa ngemabur ngayomi sangya para rawangi wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindha sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wesi kuning cecunduk inten rompyok kapindha sekar gelagah pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar yayah ndaru tetarungan kekalung grembyang krincingan rinonce kencana swidak sisih lamun pinuju lumampah lelewaning kuda njalari krincing ing kumrimpyang pindha cara balen dasar turangga catur padha sektine tur tautate sinabetake ngran madyalaga sisip jemparing nusup kukusing sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan panlongsong uga wis sinasmitan mapaning panggonane dhewe-dhewe Sang Mata Sri Bathara Kresna manjing jroning pagedhangan rata panlongsong ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara 8 depa angayang yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul punang cemedhi Turangga mulat kemleting sambuk pindho sakala kuping jepiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar suku mancet duna dungkap panyambuking kusir ngopkok gantaning tuga mamprong yayah prabancana mancing ngono ing imah mantaka
Rono sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asto ong kang kumitiran ing asto haneng asto ong pukulun semban kula mboten mangling menika wong pikulun Narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, kencang lari dayang pak pak pong bebaleng ali cedhe sapa sing gawe. Ya ya Narayana kita ngaturke bekti kalon panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Kresna. Kula mundhinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana. Iye, kula pundhinggo jimat paripe. Keparenga ing wayahing Ndarawati cumadhong dawuh. Menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angin ndelaken lampahipun Kyai Jaladara. Ah, lah iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko perpeki kelawan jeneng kita awit. Jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jontro kita sebab ngene ya ngerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kandil aku kita prapto nang negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adrengku kuwi Ngastina lan Indra Prasna ora bakal bisa diselaki meneh bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangune wadene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indra Prasna bali marang panguasaning para Pandhawa ateges Bratayuda cabar ora sida mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wadene Rama Parasu iki mung kinarya paseksen bakal angkat kita minangka duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Ing tatkala narepa Kresna tan tulasa hanya kloring mering Sang Resi Jahnawi Soto. Oh mekaten Pukulun ya menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung merayogi Pukulun Bathara Narada, Pukulun Bathara Kanwa, Pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sak rata kelawan ingkang wayah ing Ndarawati. Alah kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula Kang Sengko kuwi yen keparengake ulun nunggal sak rata kelawan jeneng kita kulup Nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Jabal negara Ngastina lan Indra Prasta sak jajane monggo pulun laturi manjing telenging rata wonten mahananing rata. Ha iya iya ya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggah sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Oh, Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Atmajaku, Nger, anakku wong gagah, wong sentosa. Rawan sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sak praptamu Bambang Rawan tansah pinayenganing kawidadan niring sambikara sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janati. Iya ya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Lho pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarjo sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambikala.
Aku ngaturake basaku wae katurku, salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya ya Kakang, dak tumpo tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra, apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama? Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawuh. Mesthi wae sira kelingan. Duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih kebawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Boko. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendhak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Boko. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukorembe ya ing padukuan Sukorembe kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukorembe kene wong atu amursi janadi sakulawarga. Mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Talibrata, Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi kurban panganing Prabu Boko. Malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko wekasan para kawula sak Ngeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring dawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kelawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti, besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukorembe kene marang sira Bambang Rawan lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa ngiklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Ing punapata mirahing sun prihatin waspogung mijil ong tuda tanpa karya senggang rinemekan Gusti. Oh, Kanjeng Rama. Mestinipun paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng sugeng paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati. Sarta wis wani nglincati marang janji kang wis diucapake luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah wong sak Sukorembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukorembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita, lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake.
bebasan sarah munggu ing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati kelawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene. Kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi paduka bidal dhateng negari Wirata, estu ning manah kula, kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bile pecah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinaya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula boten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang boten saged netrepi tembung putra miwah boten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Esti ning manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawur kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama. Mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe kowe isih enom nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati lawan prasetyane atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik. Yayi Janadi. Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjo atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pecah gesang kula kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ora bakal keri, aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pangarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa yo. Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarep ana ing negara Wirata pasrah pati urip kalian para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tutke sak laku jantramu. Oh!
bapak keperanggul ing ayuto kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar ong kepapak nyomong gue ngaloko ong wah jagat ibu patuh deh jagat pangis tunggul mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmana nyandang cara pandhita penemban kowe kuwi sapa pandhita ngendi lan sapa peparapmu nun amit pasang kalimantabi tinebine ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun menawi paduka ndangu kalian jasad kula nami kula pun Resi Janati Resi Janati kasinggihan mekaten saka ngendi kula saking pertapan Sukorembi menika anak kula pun Bambang Rawan. Oh ya anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungwaki Nalindring Turilaya. Kadange taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodenta. Sinuwun Prabu Bugodenta ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angraka wonten ing jedharatan panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi Janadi wonten timbalane ngadhawuh ngertiyo yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa, sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala. Yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun ya. Lah saya tak takon. Nelonjong botol lakumu. Wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul. Lho, ngalir ngidul piye? Sebab kula budal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun. Kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Eka Cakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa mila dinten sak mangke badhe kula saur supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula saged to kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan ngirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Semarat glagling kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bugodenta. Wis cetha nggonku ngandhakake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindring Ngastina Kakang Prabu Joko Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bugodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ing wis misake Bugodenta karo dulur-dulurku kabeh para Sata Kurawa
Dok nalika ana lakon trajon, aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lega rasane ngatiku ning Prabu Kurukutento yen to durung ngokop getih para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung cumalena ndrewili kok grojokan nyerwet kaya bathet sewu nepo pantegalan. Kowe arep gawe kemenangan ning para Pandhawa. Hei Janadi, wonten dawuh sinuhun. Kowe rasane dadak gawe kemenangan ning para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Joko Pitono. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejagesang menika kedah lahir batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi nyebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalaning ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Ora minggat tugel kulumu bangke. Gelagleng kuwi panus maning jajalan. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dening obat kowe. Kowe Bukodendo. Waduh. Kekuatan para hati ayo amuk lekane hati Bambang Rawan nggon mumungsa Prabu Bogodento ketiwasen Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibiyasa Sura Sekti Kalintang.
Ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridhanipun Sang Mrata Prabu Bagadanta. Dalah. Mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake mati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bagadanta. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prating negara ing Wirata. Ngaturake pasrah patirip lan para Pandhawa ora sah ngladeni Nalendra Prabu Bagadanta. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prating negara Wirata cah bagus. Ora tatanan. Wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa, mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok mesti mlayu golek dalan liyane dalan kene. Sing wigati prapta ning negara Wirata. Alah dalah jebul menungso, menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa. Dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalan nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yang Mahatmur Siworo Bismo mesti kemawon kula badan badhe yang nyuntak dateng kegimbolan ing raos sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana dangu sangsaning dangu badhe nyaketi perang ageng Bratayuda monggo sampun katondo sowanipun duto saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala angka kalih Kanjeng Bibi Kunti ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih mriku kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lho la iya ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawakaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nanging semune sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira rawanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggap kaya wong papa riman ngulandara mbok anggap kaya wong jalma wanan ing atase kuwi pamanmu ing Pancala angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunti Talibrata parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa
nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra Sempali. Oh, Putu Prabu, Putu Prabu. Kanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma. Tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen. Apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa? Yen to nganti cukeng lan adreng nggon ngukui brut utawa ngukui negara Ngastina lan Kendraprasta, satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki, bakal dumadi marata coba pitungan. Bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan, padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe. Bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing. Yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendraprasta. Upama to Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendraprasta sakjajane, mesti wae Pandhawa bakal nampa. Yen to Pandhawa nampa, Putu Prabu ikhlas. Sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ana ing Tegal Kuru Kasetra. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ing kepatihan Tadah Wadana. Kula kinten menapa ing sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes. Monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula, Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina. Sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggun penggalihipun. Ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngastina. Gusti Suman, kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe? Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ana ing Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nalyaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau. Kawula Ngastina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula Ngastina kuwi ayem tentrem, nanging sejatine ingkang dumadi sewalike kaya sing tok aturake mau. Suman, nggih kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ingkang rama ing Mandaraka sak mangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepalih, nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak Kendraprastanipun dipun kunturaken dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening ingkang rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten, kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Sraranipun jengandika anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangwaosipun para Pandhawa sak Kendraprastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gempalaning jagat, wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Kendraprasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa, menawi panjenengan dika anak Prabu kepengin dados Nalindra, Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem. Wetah, nggih, wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita.
kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Wonten taring adawu. Atus pundi mangkiwon bapa ing Sukalima? Kencos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Nger. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Sedina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama sinuhun Prabu Dastarata ingga sak mriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekahi negari Ngastina menika lan Kindraprastha. Kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika ngekahi negari Ngastina lan Kindraprastha sak jajanipun nggih. Anak Prabu Ngastina. Ong Permara rek mangoswam yo ngambrengeng. Ong Kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring Sang Kondo Wastrat Mojo Long-long lalu mangulati. Didem madyaning pasih wakan negari Ngastina. Paribasane kaya bethet sewu nebo pategalan pandhingaripun ana para sepuh. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling nata ing Ngastina. Satemah katingal daleweran pun nangriwe mijil saking selo selaning pelarapan. Katingal bingung nata ing Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba. Samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara. Dupi mandhap saking rita nengki nata ing Durawati ingkang minggah datulih karya cingak kang samya mlihat kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana wau. Tatkala narpa Kresna tantulusa Oh,
datang ning kalang banagar pandan moncar tinon ler kekonang sorem sorot tekan padang jagat Dewa Bathara Prabu Sarau Paduka Panjenengan Prabing Durwati Rayi Paduka Ngestina ngaturaken pasegan punakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Durwati namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Durwati katuran Karaharjan iya paman Prabu Salya ing Mandaraka kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya kula tampinggir dawa sami-sami putu Prabu padha kanthi harjo sarawuh munggir putu Prabu Kresna eyang kemarin yang wayah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang iya iya ndak tompo pangestune pun eyang tampanana kula pun dinggo jimat paripih anak Prabu Darawati katuran Karaharjan ngir bapa penemban suka limo winantuing suka basuki sowan kula keparang kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban oh inggih inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka limo Koko Prabu wonten dawuh damel kagiat raos sing manahipun ingkang Rayi Ngastina geger sanggaring Pranayaka punggawa lan kawula samya alok merayu wonten kereta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing Raka piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadhyanipun supados ing Raka ing Darawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sak jajanipun. Lan mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang Raka ing Darawati menika mboten kok badan sepoto nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lelampan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kula lan Ngendra Prasta menika Yayi ulenging saking menika suruh sangat panyuwunipun ing Raka ing Darawati dinten sakmangke kepareng Paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Brata Yudha badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi gunjang ganjing langit kelap-kelapaton oleh rekin sanging risang mawe gandrung inge kulo mboten badhe selak sampun rambah kaping tiga klebet paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa namun nuwun sewu kulo mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke Kanjeng Koko Prabu mriku kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin dhaharan ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang kadian kadang paduka para sata Kurawa sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyangunjuk sarta tuwuk nggih nyadhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Darawati Yayi kula nyuwun pamunten sawetawis kawan dosa dalu kawan dosa dinten menika kula mboten nedha wae ing dami kasranipun kula nedha nglampahi poso kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adahar
dedaharan ingkang miroso krono sewanipun ing Raking Darawati menika minangka dados panangaraning lalampahan jagat ing badhe dumados menika yayi. Lho ora bumboten kepingin sanget tirta kambuja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sak mangke sampun kula sugataken. Sobatos sak mangke paduka cengkoh Prabu ketinggal seger tindak tebih saking negaring Darawati dumugi negaring Ngastina. Nggih anak Prabu. Menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Akhiripun badhe anyugoto dhateng jengandika anak Prabu ing Darawati menika lahir batin sampun ngantos gadhahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten. Monggo to kulaturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipunaturaken dening putra-putra tawi kadang-kadang paduka sata Kurawa. Karta marmo dursasana kadang mutuh dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Darawati. Nggih, paman ngestaken dawuh. Maha Prabu Duryudana alon nangandika angandika winuring samu ing ora Bu monggo menika rambat dan sampun jumawis. Monggo ngger sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Darawati badhe anduwa dateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo laturi dahar kulaturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Darawati sampun ketingal seger nggenya dahar miwah tuwuk nggenya ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngindra Prasta sak jajanipun nggir gunjang kancing langit kelap-kelap badon alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu mila pana dhateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Sengkuni tuwin sanggyaning para sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandene sanata ing Darawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andahar dadya gempong penggaling Rekyana Patih plasa jener sigra ngawe sanggening para sata Kurawa ingkang samapta ing gati sawijining diri angasta sakathahing pusaka ambyuk angruket nata Darawati geger madyaning negari Ngastina pasewakan Datulaya. Aja nganti ucul. Kinaryo sanggya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Darawati. He mengajap arsa angranjap nata ing dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandering mangke grayah-grayah staning nata Darawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Darawati dadi buta sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Ah.
udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng Amara. Ayo sirnakno aku regane ati. Geger madyaning negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung lampahing Sangya Parasata Kurawa golek papan pendelikan. Jerih kelawan pengamuk ing Nata Ndarawati ing wujud diyu nganti sundul ngawiyat gedhening Nata Ndarawati kocap ing mapan wonten telenge kedaton nenggih Sang Dastarastra tuwin Dewi Gendari. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias paliwur. Dari Gendari kula wonten maring ngadhawuh gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping loro duto pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng ngukui negara Ngastina. Oh, Dari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100. Dari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok aku kok duwe rasa kuwatir. Matobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatir ing atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh neng peperangan sesok piye Dari terusan. Tatobat mestinipun menika sampun ngantos menggalih perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semanten anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para Sata Kurawa. Usik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kahyane kono ngriki apa iki Ngastina ke Taman Prahara apa piye? Patobat kula piyambak mboten mangertos, Gusik. Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindu apa piye Dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung. Kocap kacarito eling-eling Sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese mboten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi midanget swara ingkang kumrusak awit pengamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindu bumi prakempa parandring sak mangke datan graita dumadakan saka adrieng para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah Sang Adipati Dastarata saya rasa pangesuking para kawula miwah Sangya Parasata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Dastarastra miwah Sang Dewi Gendari dadi lan patine.
Hei, yo yo yo. Yo yo. Arepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendelikan sing dadi punjering negara Ngastina luwe becik negara Ngastina tak untal mung ora dadi perkara Arsa denuntal negari Ngastina dening Sang Yaksa. Kedadosan saking nata Ndarawati tanggap prisang kanika putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora apik nggih ayo. Rucak to nggih. Song waru doyong pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe aja kok Ngastina lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartentu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak macak nrajang perbatak kita miradati marang kodrating Mahanasa miradati marang kodrating para dewa Bratayuda kuwi jangkaning dewa kuwi jangkaning jagat lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki ayo racut ayo kakek maliya kaya wingi ngene ora gedene semono kuwi lah dadi tontonan ing para kawula Bali yo kaya nonton Ndarawati duwe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe ki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan Karang Yah keten ngoten ta. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita bali marang negara ing Wirata. Tata sanapta ing gati sawiga ing diri bakal lumadining perang gedhe iki kita menika dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Enten apa kan? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora usah perlu tak critake sing dadi nang negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok Le Burisrawa. Nggih, lha pripun? Ya mong arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho,
Sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kreta Jaladara gedhangkrang sila tumpang satria ing garba ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye ora gelem medun ora nganggo tata krama kowe butuh ketemu Rusencake apa ora galo wong e nang alun-alun negara Ngastina wah bungke bungke ngantuk ya weh temu karo aku iki tontang wining samudra anglangut dan moncar wong tinon ler kekonang surem sorot etan bacang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko Setyaki kakang Burisrawa konco lawas suwe ora ketemu ya ora tau ketemu we se seneng mendem ora antuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gumbal sok suci kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo mung perkara ngombe. Aku sebrene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Engko sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa kuwi ora nglakoni. Wah, mbok ora kaya wong. Wah, anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo we, karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki tak buka sik, tak buka sik. Oh, untukku isih kuat to. Ya engko aku nek wis ngombe kowe gak ngombe aku seneng-seneng wae Setyaki ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku ning negara seberang. Ha, ayo. Wah. Wah, seger tenan. Yo, genti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci, yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora gereng lho, yo. Sidik-sidik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kake sidik. Ora. Ayo anjari. Ya, ngari seprapat iki. Seprapat iki mung awake panas tok.
Sakura. Kowe jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jire gete wedi mati. Nyale jang ngombe ora wani, ora wani perang sang kowe wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe, gunane apa kowe? Ngetoke diadamu kaya ngono. Ngetoke kekuatanmu le jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono ratu ndoro wati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Brisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo ben. Oe amun temen oe. Sakarepan ora piye sakarep wae jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo. Jogete cepet buyer. Mati aku. Berani ngadawu kok ora Bu Lerena durung wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata bareng Paduka Dimas isih ana pakaren ing kudu ndak rampungake menapa kok ora Bu jroning masewakan ora katon sowaning kadangku yai ing Awangga ke warung Paduka ayo ditiliki ning kedaton ning Awangga kaya ngapa kahanane Yai Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi itu mapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Brisrawa. Ya, pun Kakang Nekseni Dimas. Oh,
Wong. Sumebang Wangaruna katinetraning uga rapuh sadaning kukila ring kanigara saketar om kene donga engkung klir wowo sing kene panca Om Om Bapeto keng ayam wana merak manguwa keng pagakan Om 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 Atmajaku Karna Basusena inggih wonten paring dawuh Ibu. Banget gawe tentrem penggalihipun Ibu. Wiwit aku dadi duta pengawakaning Pandhawa kadang-kadang mu kabeh njabel negara Ngastina. Nanging tinemune ing atase aku kuwi garwaning Nalindra Ngastina duk ing nguni. Ngatasé aku kuwi isih putra Nalindra sartané aku iki isih putri ing kedaton. Bebasan bareng tekan negara Ngastina kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran tanpa natata krama sarta unggah ungguhé Duryudana. Ilang tabeting rasa kamanungsan persasat nggone nyawang pun ibumu kaya dene sato kewan ingkang munggah ana ing Datulaya ingkang ora pantes diwenehi tata krama sarta unggah ungguh Ibu. Estining manah kula estunipun mboten narimaken dhateng lampahan ingkang lumampah wonten negari Ngastina. Jernyatanipun paduka menika Kanjeng Ibu, paduka menika sesembahan kula. Namung kados menapa kula mboten saged nglawat miwah kula mboten saged lumawat nyumurupi kawontenan ing kados mekaten. Tumunten sareng paduka Kanjeng Ibu dipun gusah kados dene werjit utawi dipun cuthet kados dene werjit cacing dipun gusah kados dene peksi
dipun getak kadidene kidang menjangan dening Kyai Prabu Ngastina. Tumunten kula nilar pasewaken ing pengajap namung badhe nganti paduka Kanjeng Ibu kepareng kampir sawetawis wonten negari Ngawangga ing wigatos. Kejawian antremaken dhateng penggalih paduka Kanjeng Ibu, kula ugi badhe ngaturaken dharma bekti kula ingkang pungkasan dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Ibu, jer nyatanipun wiwit lair dumugi sak mangke menika karena dereng nate ngaturaken sembah pangabektinipun putra dhateng ing ibu ingkang sampun ngandhut dhateng ingkang putra pun Basukarna. Karena anakku, kepiye wae sira tetep atmaja kungkir. Pun tak tampa dene sira ngaturake bekti kelawan pun ibu. Nanging kaya ngapa rusak ing pikirku karena yen to nyumurupi bakal kelakon ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Aku jejering ibu bakal nyumurupi patine adi-adi musaka tangane kadange dhewe karena apa wis ora ana rasa tresna asih marang dulurmu Pandhawa? Apa ora ana rasa nggonmu kepengin manunggal kelawan para Pandhawa mangrurah satru murka ya kuwi Duryudana lan sak kurawane pisan? Anakku Karna, apa ora darbe niat nggonmu manunggal kelawan para Pandhawa kaya ngapa to bombongipun ibu? Ento nyumurupi kowe ingkang tinemu pambayun isa ngayomi marang dulur-dulurmu Pandhawa Karna. Sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Tyamanahan Gung. Ing saka gligaping paningalmu wis katon nggonmu duweni rasa tresna asih karo dulurmu Pandhawa. Upama ta kowe ora gelem manunggal kelawan para Pandhawa karena apa kudu pun ibu nyembah kelawan dramaaning anakku dhewe Basukarna supaya ibumu iku iso njalukake uripe Janaka lan Werkudara nggone bakal dadi senopati Basukarna. Ibu sesembahan kula, Kanjeng Ibu Kunthi, pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan remuk rempu dados bubuk manah kula. Sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten kepareng handuwa dhateng pangandika paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata tuhu panita mustikaning bawana? Ana rasa dadak matur ingkang kaya mengkono. Pun ibu mung kepengin ngerti miyos sing pangandikaning Nalindra ing Ngawangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa. Ih, mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula tartemtu badhe wonten atur. Inggih ibu, kula ngestokaken dawuh namung wonten petangan ingkang rinaos ganjil jernyatanipun kula menika satriya. Kula menika satriya. Satriya menika kedah junjung inggil prasetyaning satriya ingkang sampun sinambiran kewajiban nadenipun tandhingaken kalian menapa kemawon. Kedah jiwaning satriya menika ing dipun junjung inggil. Kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka, Werkudara anakku wong bagus.
orang ngira babar pisan yen to kemenangan mung nganti tak jaluk-jalukke karo dulurmu lanang ning wangkot atine pugo kaya gunung waja Janaka Janaka Werkudara sesuk Bratayuda mati musaka kakangmu dhewe cah bagus ibu oh. Mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten ibu mboten mekaten Kanjeng ibu duna dungkap anggenipun anampi ora usah kakehan gunem sing tanpa guna mbok kalang-kalang kaya ngapa kowe mesti bakal melu marang para Kurawa karena kowe mentala kowe mentolo karo adi-adimu Baso Karno Bibi Bibi Kunti Tali Broto oh, anak Prabu Ndoro Ati iya Bibi Suram Tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratane Koko Prabu kepasang Yogya katujuh nginu perkawis menika saya mbulet lan boten sagedipun udari Krana penangisipun Kanjeng Ibu Kunti Tali Broto anggenipun ngrepa dhateng rayipun Baso Karno. Supados sakmangke kula mboten mentala kan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah. Pangajokipun Kanjeng Ibu kula kedah mbantu dhateng para Pandhawa Kakang Prabu. Kula nyuwun obor pepadhang. Pangandika Paduka Kakang Prabu Ndarawati sageta-sageta dados sesuluh obor manahipun ingkang rayipun Baso Karno. Upamya sak mangke kula nyuwun iga pertikelipun Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menawi kula kedah manunggal kalan para Pandhawa kados pundi? Lho, kosek karena aja kesusu netepake suwi-suwi. Katpala narpa Kresna Tantulasa hanya kroring mering sang resi Jahnawi Suta Karno ilung tendawu aja gumampang angucap nanging tanpa petung mengko mundak ora prayuga kedadeyane inggih kula nyuwun dawuh kok Prabu ya dikapak-kapakno memper memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane swijining ibu Sira yen nairake ana ing jagat mongko Bibi Kunti kang ngandhut kelawan sira klebu para Pandhawa kuwi uga atmajaning ibumu ya kuwi Bibi Kunti Tali Broto mula wis sak mempere ngatasi jejering wong tuwa ora bakal mentala nyumurupi kelawan campuing perang padha kadang campuing perang padha kadang ya kuwi sira yayi ngawangga lumawan kadang-kadang para Pandhawa mila saking menika keparenga sak mangke kula badhe manunggal kusik to aja kesusu ngucap mergo ucaping satriya mono yen to dimidhangetke dening para dewa kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadeyane inggih kula nyuwun dawuh karena kula wonten maring adawu jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban ngerti yo ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padang kuwi linarake dening Dewi Kunti Tali Broto nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandhanging prasetyaning Baso Karno duk nalika nampa
bebungah saka Yai Prabu Kurupati sinengkake ngaluhur dadi senopati nyenopati ning para sata Kurawa. Mongko sira Yai Ngawangga wis kebacut angucap sarta wis kebacut kawiyos pangandikane yen to pati uripe Yai Ngawangga kinarya depani marang sata Kurawa karena Yai Prabu. Apa ing wis pok ucapake mau lakonana nanging mengsah kula para Pandhawa jiwaning satriya aja gagas kelawan sanak kadang ruwang mitra kawruh lan sak piturute. Jiwaning satriya kuwi anane mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mung suwe iki kudu disirnakake. Kuwi jiwa kasatriyan. Lah nek sira Narpati Basukarna kok ewoh kaya yen to nyumurupi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ning Bratayuda. Lah tegesira kuwi bebecer marang wataking kasatriyan, bebecer marang jiwaning satriya. Jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang ratu ing Ngawangga. Inggih. Inggih, Kakang Prabu ngaturaken panuwun ing tatwa pepindhan, tetepno pangestimu. Kanjeng Ibu mengko ing aku ingkang bakal matur. Tetepno marang pangestimu. Tetepno marang ubayaning tekadmu nadyan sejatine nata Ndarawati wis weruh. Lho. Kok ora bu sampun prisa karena gedening tresnamu marang para Pandhawa kuwi katondo nggonmu ngantepi jiwa kasatriyanmu. Liripun ngados pundi? Jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadangku ing Ngawangga bakal lumawan najiku panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati, Pandhawa komplit isih lima. Nanging yen Karna Basusena ingkang tekan ing pati jroning pabaratan, Pandhawa isih lima cacahe, tegese Pandhawa ora gotang sewiji apa Karna. Kakang Prabu. Boten nyono babar pisan. Bile paduka ing saged anatas dhateng gegembolaning raos kula Kakang Prabu. Kula badhe prasaja. Iya, piye? Rinten pantaraning dalu kula mboten kendhat anggenipun kula tansah angojoki dhateng Yai Prabu Ngastina supados wonten nyabrang Bratayuda. Menika estunipun saking agenging tresna kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos. Bilih kamurkanipun Yai Prabu Duryudana sakrawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kalan ing sinandangan. Yai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun nglampahi Bratayuda menawi mboten saking pangajokipun ing rayi Ngawangga piwah. Menawi kula mboten madeg dados senopati, Yai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun ngladeni Bratayuda lan para Pandhawa. Mila Kakang Prabu. Anggen kula nyolaken dhateng jiwa raga kula menika sakmangke jagat ing kedah niteni dhateng prasetyanipun Narpati Basukarna. Anggen kula nderek para sata Kurawa menika mboten kula depani watak angkara murka. Nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisah sing angkara murka. Yayi Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa. Adikku di adikku Karna. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngur. Karna, Karna. Ora ngira babar pisang semono lungiting bebudenmu. Ngantipun kakang ora gaduk nyuroso marang lantiping panggraitamu bibi. Ana dawuh apa Kaki Prabu? Mesih kemawon bibi Kunti sampun midhanget aturipun ingkang putra pun Narpati Basukarna. Ing nyatanipun mustikaning satriya jagat tanpa tindang dhateng prasetyanipun kasatriyanipun kadang kula pun Basukarna. Bibi, monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wirata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan Bibi Kunti tali brata. Bibi. Oh.
Suram-suram tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani ing on enten jawuh mboten inten babar pisan pengamuing yaksa kedatusan Sanggoko Prabu Ndorowati kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda. Seda monggo sedanipun kejugrukan beteng ingkang ageng satemampun saged dikukup kuandane jagat Dewa Bathara. Durung tumapak perang gedhe kemawon sampun kaya ngeten kahanan sing kula rasake kelangan karo bapa lan biyung kula. Pancen iblis lanat para Pandhawa. Nuwun sewu, Nger. Ingkang sampun boten wonten boten perlu dipun emot-emot. Sedaya sampun kinudhat dhateng pepesthening jagat Barambatuha Waman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang ingkang kedadipun pejahi lan dados sarana korban tumbal kemenanganing para Pandhawa. Menika Kurawa saged unggul ing yuda sampeyan mang budal, mang golek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa yen perlu dibayar dicukupi kula wargane pitung turunan nggih ngestaken dawuh Dursasa nggih monggo laju lampahe ngrekena pati Harya Sengkuni. Miwaraden Dursasana ingkang ngangu lari tiyang ingkang sagah kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda. Dadi tumbaling para sata Kurawa kocap ingkang mapan wonten ing petambangan. Tukang satang kekalih nenggih Sang Sarka lan Tantarka nedheng sak pejagong. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung Sarka apa Sarka iki piye iki golek duit kok ora tau entuk tukang nyabrang ke wong nyabrang ana ing bengawan mongko pendak dina udan kaya ngene anggere arep ana wong nyabrang ora sida, anggere arep ana wong nyabrang ora sida. Monggo leh nguripi kula warga karo aku ki rak ming perkara nggone entuk dhuwit saka nyabrangke wong ana ing bengawan iki to Sarka. Kowe iki aja ngresula ya Tarka. Rezeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ing astane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan utawa mung pasrah marang ngersaning Wang Mahanasa nggone paring rejeki sarta urip mula kaya aja sok ngresula nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip ora kok malah ngresula kaya ngono ora prayoga nek kowe ngresula bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik kuwi wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula, nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong urip ana ing alam padhang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima. Kowe cerewet ing apa?
Kowe anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku. Perkara tuwa ki ora perkara gedene utawa akeh ngelmu. Wong tuwa iki kadang kala sing dindelke mung kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang. Mula aja nganti sok kowe ngiwakke karo wong enom. Wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa. Tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sewijining bab sing prayoga. Hah, cerewet ora. Sing bagus saiki nek ana wong apike kon nyabrang. Wong omahe ora nyabrang kok kon nyabrang. Lah nek ora kon nyabrang ora entuk dhuwit awake dhewe meng. Ha. Weh. Hahaha, golek wong nang ndi-ndi ora ketemu. Ketemu nang pinggir bengawan iki sajake tukang satang. Tegese tukang wong nyabrangke wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarko. Menika rayi kula pun Sarko. Tarko karo Sarko. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang noto ing Ngestina Raden Dursasana iki pate Ngestina pate sengkune. Cetha nek kuwi dudu wong Ngestina dur kerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarko lan kowe Tarko. Wonten dawuh Raden, tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungso sing dadi korban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki gandheng aku ketemu karo kowe. Kowe gelema, kowe tak pateni. Kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kulawargamu tak cukupi pitung turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa, Sarko lan Tarko. Aduh. Nuwun sewu Raden, anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wentah dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kulawarga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandani arep tak uripi pitung turunan. Dadi kowe mati kowe kulawargamu ora bakal kapiran. Kowe mati kulawargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kula mboten purun. Sarko piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lek. Bukan cangkem ora. Sabet mutar. Ora ngerti iki klitih wadahe. Ora nawang sapa-sapa. Patene we wadahe. Nek konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku ya ngono. Ha, matek we. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk kurban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arepa ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Ha. Nggih, ngestake dawuh. Thank you.
Raden Dursasana. Wong Nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan. Kowe menungso kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas. Aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi siya kaya ngene. Nggonmu golek tumbal ora ketrima dening panguwasaning para dewa. Lan titenana aku ora trima. Patiku karo adikku Sarka ora trima mung tekan semene. Seksenana sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi, aku bakal males hukum lara wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana. Patimu ya mesti bakal ngrekoso, ngrekoso para Raden Dursasana. Ah! Eh, apa iki? Eh! Wah! Man, merinding kula. Merinding apa? Enten suara sing aku Sarka karo Tarka sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Kowe iki wong modern kok percaya kaya ngono ta? Heh? Kuwi iki rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis. Ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken mar. Gunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung putu Prabu Ndarawati. Inggih kula ingkang sowan yang tersasar kaya kenari sil mimbalwa gabusku mambang ing sila Kresna. Iye kabari nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Iye kawuni ngono yang nadyan sampun boten kirang-kirang yen kula ngrepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Yai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng nganggondheli negari Ngastina tuwin Indraprasta sak jajanipun. Mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahing Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lelampahan. Mila mboten saged busak malih. Mboten saged dipun wiradati malih. Sakmangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Eyang. Sopoi rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejaka ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa? Nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra. Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak keluarga saking regemanipun Prabu Baka. Satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti. Lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti Talibrata
menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kula warga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu. Wonten dhawuh Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring dhawuh. Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dhawuh Eyang. Kabecikaning Pandhawa ingkang mangkene mau bisa katondo lan iso didadekake bukti. Nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Kaka Prabu Ndarawati kados pundi Janaka ngendikane yang wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Raden, anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata mugi kepareng paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi matur marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra satemah sirna sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan mulat nata Ndarawati Arjuna. Moro remangoswa mung ngambrengeng kadhe karunaning kasuwase in siadi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan Resi Janadi paring dawuh kalian kula lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye
menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbo kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa Resi Janati. Aku njaluk Pandhawa menang jroning Bratayuda sarta Pandhawa Jagodhang aja ana salah siji ingkang tekaning pati jroning Bratayuda. Wilah dalah. Mung kuwi namung menika. Kusik to. Lah anak-anakmu piye? Oh, Abu. Bon. Ah. Iki lenggah iki. Oh. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Ah, mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku pancen ya wis kudu kaya ngono lakone. Pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedheng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedheng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satru murka inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggali mergo nggih namung satriya kalih menika ingkang menikmangke dados cagak tuwakipun para satriya ingkang manunggal kalian para Pandhawa ingkang badhe mangrurah satru murka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan sinuwun Ndara Werkudara.